Biasane menawi wayah dalu niku mesti dipun paringi jawah. Dalu niki tingkas mesti masyarakat tangga tepaliyeh desa Kerokan do ngrasani piyayi-piyayi kuadaan. Kuadaan ki top markotop. Dan biasane nek dalu udan kok ki kuadaan anggap mumpuni terang. Jajal ki wong kuadaan nganggo pawang ngendi iki. Saumpamine dalu niki kok jawah, mesti masyarakat yo do grundeng. Malah ngrasani Pak Lurah walah. Kuadaan anggap mumpuni malah udan. Ketara ki lurahe lali ora nguncalke sempak nyang payon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite-wit cengkeh sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas sholihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduhan nas wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun sidatun la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul 'adzim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Gus Iqbal Isa ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Jalil saha dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Zainur ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kawula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Haji Timbul ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Haji Turmudi ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Haji Rasyid ugi dumateng Bapak Kiai Suparyono ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Kuwatakan Kerokan ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjing ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Tlogomulyo. Wabil akhos dumateng Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil atau yang mewakili ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Kuwatakan. Wabil akhos dumateng Kuadaan. Nggih, kula kintun iki amargi saking berkahipun Allah yarhamal mahfurlah simbah Kiai Kuat dados kula nyebute kuwataan, jebule kuadaan. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah Desa Keroan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Suwanto selaku Kepala Desa Desa Keroan, ingkang mugi-mugi mawon enggalo dipun paringi kawedengan pulih. Senajan dereng 100% pulih, ning alhamdulillah tanda tangane tesih payu. Allahumma. Bapak Suwanto selaku Kepala Desa Keroan saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun, Bapak Sekdes, Bapak Kadus, Bapak Ketua LKMD, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing kuadaan, mudah-mudahan berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara, panjenenganipun Bapak Endro Kusworo selaku Ketua Panitia Penyelenggara lan sedaya keluarga besar masyarakat Kuadaan. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge panitianya, Masya Allah. Saged menyulap tanah sawah dados tanah stadion lapangan niki, sehingga ngaos dinten menika mugi-mugi sedaya rencang panitia masyarakat Dusun Kuadaan tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Syuriyah Nahdlatul Ulama Ranting Keroan, pimpinan Muslimat, pimpinan Fatayat, Majelis Taklim se Desa Keroan. Wabil akhos dumateng GP Ansor, boten supe rencang-rencang Banser, rencang Karpa Garda Fatayat ingkang kula banggaaken. Wabil akhos dumateng IPMI PPNU Karang Taruna, pemuda-pemudi wonten ing tlatah Kuadaan Keroan ingkang tansah kula mulyakaken. Mboten supe dumateng Qosidah Mai Devi ingkang tansah kula hormati, lan sedaya warga masyarakat, khususipun para agnia, dermawan, donatur. Mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, kaparingan mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang sami duduk praktis, bokonge nglemprak, sikile atis, senajan ora keduman panggenan, boten keduman snack jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat, ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken, innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungsa niki makhluk ingkang senenge ngeluh. Dipun paringi panas ngersula, dipun paringi udan nggih ngersula. Giliran diparingi udan kalih panas, lek ngarani jare udan kethek. Sembarangan banget menungso. Biasane menawi wayah dalu niku mesti dipun paringi jawah. Dalu niki tingkas mesti masyarakat tangga tepaliyeh Desa Keroan do ngrasani piyayi-piyayi Kuadaan. Kuadaan ki top markotop. Dan biasane nek dalu udan kok ki Kuadaan nanggap mumpuni terang. Jajal ki wong Kuadaan nganggo pawang ngendi iki? Saumpamine dalu niki kok jawah, mesti masyarakat yo do grundeng. Malah ngrasani Pak Lurah, walah. Kuadaan nanggap mumpuni malah udan. Ketara ki lurahe lali ora nguncalke sempak nyang payon. Padahal udan ora udan ya ora ana urusane karo sempake Pak Lurah. Udan ora udan. Padahal udan ora udan ya ora ana urusane karo sempake Pak Lurah. Udan ora udan ya kabeh niku adalah kersane Gusti. Mula kula pikir-pikir niku, lebar salat Isya niku kan paling enak nyekel remote, goreng bakwan kalih pijet-pijetan. Nggih to, Bu? Lho, kok panjenengan karoyo-royo tindak rawuh wonten mriki, ninggalaken daleme, ninggalaken TV-ne, ninggalaken acarane, ninggalaken kasure, ninggalaken bantal gulinge, ninggalaken anune. Yo anu niku kan kathah. Nek disebat sedanten nggih sawengi dek ora rampung. Ternyata panjenengan menawi meriksani lewat kacamata nafsu, yo paling enak lebar salat Isya kan leyeh-leyeh, istirahat, ngaso ting dalem. Nggih to, Bu? Ning panjenengan rawuh wonten mriki amargi semakin tuwa niku semakin sadar bilih menungso datang ke dunia dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, maka kondur teng ngarsane Gusti Allah harus dalam keadaan biqolbin salim. Menungso teko ning alam dunya dalam keadaan sae, kondur teng ngarsane Gusti Allah ya harus dalam keadaan ingkang sae. Pramila zaman sakniki zaman akhir, wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng ki ketok padha bae. Ini sakderenge lanjut niki, kok kula ngaji kok rasa-rasane kok waduh tenan, kaya beda pulau kali mriku. Niki panggunge panggung warok. Ya Allah. Pantesan setelah kula setahun 8 wulan teng Temanggung. Kula niku belajar meniteni dan menengeri. Menawi ada panggung di dalam panggung, berarti niku ana panggung warokan, kados ngaten. Termasuk panggung sing dilungguhi kali panitia niki. Panggung warokan. Mpun waroke mpun. Kapan? Berarti pengajian terus warokan. Bar tobat kumat meneh. Ya Allah Gusti. Ya. Ya wis ora apa-apa, wong jenenge budaya nggih kedah diuri-uri. Nanging kula paring pirsa, Temanggung menika budaya waroke empun nasional, bahkan radi dikenal teng internasional. Ngenjing menawi kok pagelaran warok menika dipun gelar wonten ing keadaan kerokan, saya harap panitia nem-neman maringi pirsa, jangan sampai budaya niku kok sing nonton malah nggawa botol, sikut sethithik njur tawuran. Lah niku ngisin-ngisino Temanggung. Temanggung niku adalah panggenane santri, napa malih kuadaan santri kabeh. Loh, niki kan berkah Allah yarham almarhumah Mbah Kiai Kuat. Dados menawi jenengan badhe nimbali budaya nggih monggo-monggo kemawon. Sing terpenting jangan sampai budaya dicampur kalih maksiat, kayata nuwun sewu wontene botol minuman keras, do mabuk-mabukan, tamu-tamu undangan yang bukan orang sini yang rodo nakal, maka saya harap pemuda-pemuda Karang Tarunanya ngenjang tetap saged mengondisikan wong lebar pengajian ya tetep waroke sing kondusif. Ngaten nggih, Bu? Kula delok pancen niki majelis taklime nggih multi talent. Ya solawatan, ya kidul kae manuk bola. Ya Allah, apal pakanane onde-onde. Oh, ayo para kanca manut mring agama. Lanjut ben uripe ayo tentrem uga mulya. Devi aja dilanjut, malah mendeme sikil repot malah. Ini saiki ngaji sik nggih, Bu, nggih. Ning kula tak nyuwun kesepakatan kali jenengan. Senajan panjenengan panitia pun bayari kula, jenengan urunan. Ya Allah, terus niki mumpuni judulnya ya Kiai Urunan. Ya Allah. Ya moga-moga sing gawa manfaat barokah Allahumma. Senajan jenengan sing bayari kula, tapi kan kula niki disajikan untuk pengajian umum. Berarti mboten namung kangge kiai kuadaan nggih, Bu, nggih. Lah nika sing rawuh teng sebelah mriku sing ambal-ambalan kaya ning stadion, mestine nggih mboten namung kiai kuadaan. Niki nek kula ngrubah konsep, jenengan lek ngaos madhepe mriku, kula ngaji teng ujung panggung mriku pareng mboten? Pareng mboten? Pareng nggih? Lah sakniki kula tak dados Nabi Musa, tak belah segara menungsa ki. Sing kanan nganan, sing kiri niki apete niki garise setegere tukang syuting. Ngapunten nggih, Mas kameramen, jenengan kedah mandap menika stegere kameramen. Jeh, jeh. Pak Lurah nyuwun agung pangapunten, Mbah Yai, Pak Yai, Ketua Panitia, Pak Endro nyuwun agung pangapunten. Kula tak ngrubah konsep niki nun sewu. Sale niki kok radi tebih. Nek mumpuni senajan sing bayari kuadaan kok mumpuni nggo piyai kuadaan tok ya kintene mboten pas. Jenengan mangke lek ngaos majeng mriku ngaten nggih, Bu, nggih. Nyuwun pangapunten. Mbak Mai Devi mriki mawon, mboten usah repot sak kendhang-kendhange mlaku kabeh malah repot. Derek nyuwun pangapunten nggih. Derek lah. Ceramah dhewe nyambut gawe dhewe ya Allah. Sakjane menawi kula badhe teng mriki mestine ya lampu sing rada terang teng mriki. Senajan mboten patosa cetha jenengan lek mriksani mrongose mumpuni. Sing penting suwantene jelas nggih, Bu, nggih. Lah nggih lek ngaji kados niki mawon konsepe, malah mangke teng syutingan apik banget niku Mas, ya Allah. Ana jamaah menungso ambal-ambalan ngene iki kan. Ana sing ning dhuwur, sing ning ngandhap, wonten sing paling inggil, alhamdulillah. Derek bingah. Niki nek ngaos kali warga kuadaan semangate ngeten niki, kinten-kinten ngajine badhe sekedap napa dangu? Nantang perkara wong kene. Dangu niku sampai jam pinten wong kula minggahe 9:30. Jam pinten? Jam 1. Jam 1 bengi. Ya Allah. Jebule piyai kuadaan iki piyayine gragas-gragas. Yo ngaji kok 4,5 jam. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Diajak keluarga masyarakat kuadaan derek pengaosan kholipun Allahuyarham almahfurah Mbah Kiai Kuat ingkang derek babat alas wonten ing kerokan mriki, kula panjenengan sedaya dipun paringi pirsa. Amargi ternyata wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh jebule mlaku bareng ki ketok sami mawon. Bukti nyata sing salat 5 wektune jangkep jilbaban, sing ora salat ya jilbaban. Mangkat nampa BLT jilbaban, mangkat senam ya jilbaban. Sampai-sampai sing maca Al-Qur'an jelas jilbaban, sing seneng rasan-rasan ya jilbaban. Sing ahli zikir mesti jilbaban, sing ahli nyinyir ya jilbaban. Istri solehah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong ya. Sik, jenengan keproki-ngeproki sapa jajal? Ibu-ibu yang solehah do batin ning manah masing-masing ngucap ngene. Jebule aku wong wedok apik-apik nganggo jilbab kok dipodhokke karo wong wedok jilbaban sing gatelen karo bojone wong. Berarti kula lek jilbaban sia-sia dong. Ora yo Sartinah. Soale ngapunten ingkang kathah. Kula panjenengan sedaya ingkang sakmenika lagi nglumpuk-nglumpukke ganjaran. Ganjarane kita lek gawe amal sae niku pancen boten ketok lan tujuane kangge napa durung patosa cetha. Nanging panjenengan sing jilbabe sae ya manah prilakune sae ora sacilik ngati. Ibarate ngeten niki, siang hari langit biru cuaca cerah. Basa Jepange cuaca cerah niku terang glentrang. Terang napa? Terang napa? Cuacane terang gelentang siang hari, panjenengan nitih sepeda motor, lampu teng sepeda motor pas diagem siang hari kan lampune nggak penting-penting amat. Ya ngopo ngurupke lampu, wong siang hari kok mawi ngurupke lampu. Ning senajan lampu teng sepeda motor diagem siang hari nggak pate penting tujuane kangge nopo, nggih mboten usah mawi lampu teng sepeda motor diprotoli. Soalnya kan senja akan datang, malam mulai petang, gelap mulai merayap, teng mrikulah lampu teng sepeda motor nembe kroso tujuane kagem nopo. Sami kalih ganjarane kula jenengan sedaya hari ini. Ganjarane maca Quran, ganjarane salat jamaah, ganjaran salat limang wektu sing jangkep, ganjarane golek rejeki sing halal, ganjarane serawung karo masyarakat kanthi sae, ganjaran sing diklumpuk-klumpukke ya ora kena nggo nyalon lurah. Ora kena nggo tuku dongkelan sawah. Ning senajan ganjaran sing diklumpukke niku mboten patosa ketawis tujuane kangge napa, tapi kan menungso niki akan datang yang namanya senja kehidupan. Nggih niku sing diwastani mati, badan jasad pun dimakan tanah. Nggih niku ingkang dipun sebut fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso, gak iso diundur, gak iso dijokno, senajan namung sesaat. Jebule nek empun wayahe tekaning pati, tekone ra disangka-sangka, ra dinyono-nyono. Bisa panjenengan duluan, mumpuni keri, bisa. Oh, atau kula keri jenengan duluan, monggo. Lho kan wis tak walik niki. Mula karena kita nggak tahu kapan dugine sedo, menawi panjenengan badhe golek sangu sing sak kathah-kathahe, yo sekarang mumpung di dunia. Karena kalau sudah mati itu hari pembalasan namanya. Maka ngapunten, wong pinter karo wong cerdas jebule benten. Selama ini kita mikir pinter karo cerdas ya padha bae. Tapi jebule pinter karo cerdas niku adalah satu hal yang berbeda. Pinter niku mergo dilatih. Pinter niku mergo sinau. Pinter niku mergo belajar. Tapi cerdas niku tidak hanya karena gen keturunan. Cerdas niku mergo kondisional. Cerdas niku mergo dituntut oleh keadaan. Kita niki sing tesih urip niku nembe iso mikir pinter. Tapi nek wis mati nembe saged mikir cerdas. Bukti nyata aku arep takon karo sing isih urip mriki. Bu. Assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambegan? Ah, berarti esih urip. Mohon izin, saya mau bertakon. Antara emas sekarung karo ban bekas secara nilai harga niku luwih larang ban bekas nopo emas sekarung? Emas sekarung kuwi jawabane wong pinter. Jelas dong. Lare TK mawon ya iso mikir. Antara ban bekas karo emas sekarung luwih larang emas sekarung. Tapi jebule Lurah Kerokan Bapak Suwanto, Suwanto. Nganti apa lagu? Ora apal pripun, telung periode. Masya Allah, mugi-mugi berkah kepemimpinanipun Pak Lurah. Pak Lurah Suwanto nggak bisa berenang, kecemplung blumbang. What is a blumbang? Blumbang is a kolam. You know kolam? Ah, yes, I do padel. Antara emas sekarung karo ban bekas luwih larang emas sekarung. Nanging Lurah Suwanto mboten saged berenang, kecemplung blumbang jero. Kon milih antara ban bekas karo emas sekarung, kira-kira luwih milih emas sekarung apa ban bekas? Ah, kuwi jawabane wong cerdas. Sakniki kita lagi lungguh ning daratan ngene iki, nek mriksani ban bekas niku kelihatan sama saja, bahkan mboten wonten nilene. Tapi kan menungso niki enggal lawase bakalan tenggelam. Tenggelam ting pundi? Tenggone jero kuburan. Lah, teng mriku lah ban bekas akan ketara tujuane kanggo napa. Ganjarane salat ketok sepele ora ketok. Ganjarane maca Quran yo ora ketok. Tapi niki lah kula jenengan lagi ngumpulke ban bekas niki. Ya ceramah ngumpulnya lah penting-penting amat. Menawi ceramah mau itu hasanah ya isine rata-rata padha ngajak sing makruf, buang sing mungkar. Nanging karena kula jenengan lagi ngumpulke ban bekas, senajan rapate penting ning alam dunya, mboten saged digantos kali bondo ning alam dunya, ning jebule ban bekas niki tujuane adalah kangge mengantisipasi wayahe kula panjenengan sedaya tenggelam tenggene alam barzah. Mula ngapunten niki pengajian nembe mukadimah, nembe pemanasan. Kan ngajine nganti jam 1 bengi. Ya Allah, ibu-ibu kuat. Kuat jam setengah kuat. Masya Allah, bapak-bapak sanggup. Ya Allah, bapak sanggup, ibune kuat, aku ra melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Sederenge lanjut, kula niku terkadang nek pun ngaji pun lagi seneng-senenge bahas satu materi pengajian kadang lali. Niki kula wonten amanah saking panitia, bila alhamdulillah keroan wonten saweg wonten pembangunan Masjid Nailul Huda. Ingkang ternyata pembangunanipun membangun awal nopo renovasi? Renovasi berjalan nembe pinten persen renovasi ini? Dalam tesi kathah kurange, alah, mergo tesi kathah kurange, panjenengan termasuk kula badhe diacak sedekah. Ngapunten menawi Bapak Ibu sedaya ingkang hadir dipun ajak sedekah, kinten-kinten ikhlas mboten? Ya Allah, menawi ikhlas napa saking dalem nggih sangu arta? Masya Allah, disangoni bapake napa sangu dhewe? Sangu dhewe. Niki terbukti, Pak, berarti teng alam dunya pancen ana duit lanang ana duit wedok. Lho, ibu tesih kagungan suami mawon yo sangu dhewe jebule. Masya Allah, berarti jenengan bendaharane malah. Masya Allah, muga-muga rezekine keluargane jenengan barokah. Mangke konsep sedekah, satu kotak infak naik teng panggung. Menika sebelahe Mbak Putri, Mbak Putri menika vokalise solawatane Mohro Sepuhe kula. Akinal Kiram Romo Kiai Usman Ridho. Iki cilik iring mrongos ngene iki mantu kiai iki. Dados sak mangke kotak infak saged minggah teng panggung akan saya wakili dari Mumpuni terlebih dahulu. Kula nggih nderek sedekah ibu-ibu panitia. Mungkin ora sedekah dikira mantune Pak Kiai Usman ki pelit medhit mbetitil. Lah nggih jelas, kathahe kula karo kathahe jenengan ya beda. Wong gaji Pak Lurah sewulan karo amplopku setanggu ya gedhe amplopku. Ya moga-moga sing barokah Allahumma. Monggo kotak infaknya naik dulu teng panggung. Mangke diwakili saking asisten kula nika sebelah Mbak Putri. Monggo kotak infak panitia sudah siap kotak infake. Ah, ditarik saniki apa tahun ngarep? Nggih, Mas panitia, jenengan ditugaskan ngedaraken kotak infak napa mboten nggih? Nggih, monggo kotak infake. Sederenge muter, anu niki akan dimulai dulu dari Mumpuni. Panitia nggih milu sedekah. Bu Lurah barang, Bu Lurah telung periode kok ya ora sedekah. Monggo Bu Lurah, sing teng nginggil persiapan jenengan nggih. Melu persiapan ngerogoh dompet. Si orang ngasto dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk ketemu saur utangi. Monggo-monggo dirogoh-dirogoh dompete. Saya akan mengarahkan panjalek sodakoh. Rogohlah duit sing paling sae. Duit napa? Duit sae. Duit sae niku dudu sing abang, dudu biru, dudu ijo, tapi duit sae niku mastatho'tum. Duit yang sesuai kemampuan. Sing kirane sugih, gone sedekah ya umume wong sugih. Tumpakane ya motore PCX. Gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sakeyong-keyong, "Sekedap, sekedap, Mas, sekedap, Mas, sekedap." Jenengan yang menyesuaikan kotak infake, menyesuaikan kali kemampuan. Apa meneh sing kalunge dawane tekan wudel. Sedekah kok 2000 isin karo wudele. 2000 disolasi meneh. Ya duit tetep duit munine, tapi mastatho'tum sesuai kemampuan. Artone pun dicepeng, Ibu. Bapak-bapak nggih, artone pun dicepeng. Nek sampun dicepeng, duitnya diangkat teng inggil. Ah, lumayan 10 5000. Eh, sing diteken 2000 isine kae. Ora apa-apa lah, sing penting ikhlas. Mpun diangkat artone. Tempelaken teng lathi. Ora nggo dikunyah, dilantari doa. Ya Allah, lantaran sedekah niki muga-muga kula sekeluarga sehat walafiat. Anake kula soleh solehah, cita-citane kula diijabah, enteng lakoni ibadah, keluargane kula sehat walafiat, adem ayem tentrem, usaha rezeki sing lancar, saged dados keluarga sing bahagia, keluarga sing tansah ahli ibadah, cemplungaken artone. Ngaten nggih, Bu, nggih. Sing duwe hajat silakan disampaikan, sing sambet nandang gerah ujian penyakit ngucap kali Allah, "Ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi penyakit kula diangkat kali panjenengan, sabare kula dadosaken syafaat pitulungan." Cemplungaken artone. Ngaten nggih, Bu, nggih. Pokoke hajate panjenengan ingkang dipun sampaiaken kok ditasarufaken kangge bangun Masjid Nailul Huda, maka ngantos dumugi tekane dina kiamat sak bangunane gedung Masjid Nailul Huda derek berdoa sesuai hajat ingkang Anda panjatkan pada malam hari ini. Amin Allahumma. Monggo kotak infake, Mas, saged muter sing teng inggil sampun. Sampun niki panitia barang teng inggil. Rogo dompet, rogo dompet. Oh, sampun, monggo kotak infak mangke wonten sini teng panggung, kotak infake muter sinambi dipun raosaken sholawat. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sallim. Sareng-sareng. Masalli. Sallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah, diwaosaken sholawat jur grimis nggih, Bu. J menawi sak mangke kok jawahe Allah ngersake rada ageng, sing ngasta payung payunge diagem. Sing boten ngasta payung monggo saged mados lokasi kang sekeca. Tapi nek sing boten kebagian lokasi sekeca jenengan kondur mawon nggih boten napa-napa. Nggih mangke kok tak nusuli kados niku. Monggo kotak infake tetap muter, sodakonya tetap keliling, ngajinya dipun lanjut. Nyuwun pangapunten menika ingkang wonten ngajeng salon. Salone panci niki salon ingkang pun disetting warokan. Sak lampu soklen niku nganti tekan menayung bulu mriko golek kelop-kelop niku. Lah, sound system niki lek gleger-gleger mboten namung teng dada, ngapunten, sak kopok-kopok. Eh, ya melu geter kabeh to. Nyuwun pangapunten ingkang kathah, kula banser pindah mriki kabeh. Dados saestu kula nyuwun ageng pangapunten makili panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya, tangan meluk panci sing rawuh niki ya melebihi kapasitas. Mudah-mudahan ikhlase panjenengan dadosaken manfaat ugi nambahi barokah pengaosan dinten menika. Amin Allahumma. Radi ageng grimise? Mboten. Sak mangke pokoke sing asta payung, payunge diagem kemawon. Lah nggih, niku sing kreatif nggih saged klosone diagem payungan. Nggih, monggo, monggo, monggo. Ora masalah, ki ana dalile kuwi. Wa asa an takrahu syai'aw wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'aw wa huwa syarrul lakum. Dadi menungso aja seneng nyepelekno barang sepele, karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal yang sepele. Bukti nyata niku kloso tiker plastik ditumbas regine 5000. Leres? Lho, dituku kok mung arep dibokongi. Ana barang kok asor tenan. Dituku mung arep dibokongi, dijagongi karo dintuti sekalian. Tapi bareng grimis, bekas bokong kok malah munggah sirah mustaka. Berarti niku klosone kajen napa mboten? Klosone mulya mboten? Mulya, artinya sengit karo wong ki aja berlebihan. Karena mesti sewaktu-waktu butuh karo wong sing disengit kuwi mau. Betul? Leres? Ya Allah, ki kloso ana nilai dakwahnya niku. Monggo-monggo sing asta payung, payunge diagem, ingkang badhe payungan kloso bekas bokong nggih monggo, mboten menapa. Kotak infake sinambi kalimuter. Mudah-mudahan ingkang sami kenging grimise jawah dinten menika andadosaken badane sehat walafiat. Justru kita dijauhkan dari wabah musibah, dijauhkan dari malapetaka, dijauhkan dari segala macam bencana. Amin Allahumma. Kanthi kotak infake panjenengan, Allah sampun janjiaken bilih in ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Allahumma. Hari ini panjenengan bersedekah arupi yatra duit arta. Mangke Gusti Allah mangsulaken dumateng panjenengan boten bentuke yatra malih, tapi digantos kali Gusti Allah bentuke badane sehat. Sehat walafiat. Putra putri soleh solehah, keluarganya adem ayem tentrem, usahane lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni tetangga. Niku adalah ganti saking kula panjenengan sedaya nolak bala narik rizki, rizki kang manfaat maslahat. Amin Allahumma. Kali lanjut malih ngaose, wau kula panci tanglet kali Pak Lurah. Pak Lurah, niki pengaosan dalam rangka nopo? Dalam rangka masyarakat wonten kuadaan menika kagungan hajat, nyuwun berkah saking sedaya para masyayikh ingkang sampun ngrungini kita masyarakat. Salah satu pun adalah saking Allahyarham almarhumah Simbah Kiai Kuat, sehingga pengaosan dinten menika saya ngaji sampai jam ini nggih? Sampai jam 1 ingin menyampaikan salah satu pangandikanipun Kanjeng Nabi, arba'atun min kanzil jannah, jebule swarga niku punya perbendaharaan. Basa simpel sederhanane, perbendaharaan adalah tabungan. Basa Cinane tabungan ki celengan. Celengan. Ternyata kula panjenengan sedaya niki nek kepingin pikantuk swarga, lah swarga niku jebule duwe celengan. Lah, napa celengane swarga? Celengane swarga ingkang kaping sepisan, Kanjeng Nabi ngendikaaken ikhfaus sedekah. Saya ulang, celengane swarga nggih pun menika ingkang kaping sepisan ikhfaus sedekah. Tulis. Eh, ibu-ibu do ngasto buku napa mboten? Kebiasaan. Sing teng mriki beto pulpen napa mboten? Eh, lah ya Allah, ngaji ki betone napa to? HP. Pantesan WhatsApp kebak gambare Mumpuni tok. Ya wis, ora nggawa HP, ora nggawa pulpen, ora nggawa buku nggih mboten masalah, wong kula mboten niatan mucali panjenengan. Niate menika eling-elingan. Cuma ngapunten, khusus niki kangge ibu-ibu majelis taklim Facebook Pro sing seneng dameli konten. Pareng panjenengan gawe konten, wong jebule konten saking Facebook Pro niku jebule, Pak, menghasilkan uang, medalaken duit. Ning yo ngapunten ingkang kathah, kula mboten diskriminasi masalah pendidikan teng masyarakat. Kadang-kadang ngapunten, mondok gak pernah, sekolah mung lulus SMP. Ternyata lek ndamel konten Facebook niku adalah konten yang mempermalukan diri sendiri. Dumeh hiburan sing nonton dene kathah, akhirnya isine konten iku konten yang tidak edukatif, konten-konten yang mempermalukan keluarga, ngisin-ngisini suami. Yo ngapunten, tapi kan menghasilkan duit mumpuni. Wong iso nggo tuku beras nyatane, iso nambahi nggo tuku paketan karo tuku klambi online. Nggih, tapi ngapunten, sing jenenge rejeki niku halal haram ya kudu sing cetha. Ketika panjenengan mados rejeki, apa mulai kok sampai mlebet tenggene padaran, jangankan yang haram, yang syubhat saja gak boleh masuk ke perut. Lah, konten-konten yang mempermalukan diri sendiri, nafkah ataupun duit yang dihasilkan niku adalah duit syubhat. Halal ora, haram ya ora. Halale nopo? Halale ora nyolong, ora korupsi, ora mangan duite anak yatim. Tapi yo haram, mergo isine niku mempermalukan diri sendiri. Kula sing akhirnya konten-konten yang tidak bermutu tenggene Facebook Pro senajan menghasilkan duit niku namanya syubhat. Halal ora, haram yo ora. Kula zaman sakniki zamane media sosial, nyepeng HP yo kudu sing ati-ati. Zaman sakniki viral iso menyelamatkan, yo viral iso mematikan. Pamila panjenengan sakniki badhe ngaji tenggene media sosial, ngaji teng YouTube kali Kiai sinten kemawon, kantun milih sak senenge panjenengan. Sing NU monggo midhangetaken Gus Kautsar, midhangetaken Gus Baha. Sing panjenengan, ngapunten ingkang kathah, sing Muhammadiyah badhe midhangetaken Ustadz Adi Hidayat, Ustadz Adi Somad, monggo. Sing terpenting nek wis ngaji ning gone media sosial, jur aja jenengan males ngaji rutinan karo masyarakat. Aja males rutinan ngaji karo kiai-kiai dusun. Malah kadang-kadang lebar ngaji teng YouTube malah karo bandingake kiai YouTube karo kiai ning kampunge piyambak. Kadang-kadang ngonten, duwe wis ngajine teng gene HP, jenengan nyepelekke karo ustaz kampung, karo grundeng ngucap ngaji karo Kiai Turmudi jan ngeri banget ya. Suarane grendang-grendeng ora cetha. Jan aku ki males banget pancen nek ngaji karo Kiai dusun. Aja nyepelekke. Malah-malah kadang-kadang sampai bandingaken ngaji karo Pak Kiai Turmudi jan ngantuk banget, yakin tenanan. Beda karo nek ngaji karo mumpuni sing dar der dor lho. Jenengan kok bandingaken antara salon toa masjid karo salon pengajian warok ngene iki yo beda. Lho, mak menawi Pak Ki Turmudi kok dipun paringi sound system sing geleger-geleger ngeten iki, yo jelas saene ngungkuli mumpuni. Lho, jenengan ki aja sepisan-pisan yo nyepelekke karo ustaz kampung, kiai dusun. Justru kiai kampung niku kagungan sifat asyhadur. Kula ulang, kiai kampung niku kagungan sifat asyhadur. Sekali ndonga, dungane paling cedhak karo Gusti Allah. Kenapa? Karena ustadz kampung niku malah tombak utama teng masyarakat. Bukti nyata tombak utama teng masyarakat. Kita ngerti dongane wudu mergo kiai kampung. Ngerti turutan apal Quran yo mergo kiai kampung. Ngertos huruf hijaiyah mergo kiai kampung. Ngerti dongane wudu mergo kiai kampung. Ngerti urutane salat mergo kiai kampung. Aja sok nyepelekke karo ustad kampung. Lho, ustad kampung niku malah derajatnya lebih mulia ketimbang ustad panggung model mumpuni. Kenapa? Karena ustad kampung niku mucal ngaji tanpa rasa pamrih. Pamrih kiai. Kampung mucal ngaji namung setunggal. Masjide tetep nggih salat jamaah, musolane tetep dipun panggeni kangge salat, kangge ngaji rutinan, dan anak-anak teng dusun tetep ngaji teng TPQ, teng madrasah. Niku tok pamrih kiai kampung. Mucal ngaos, mucal muslimatan, gede-gedene muslimat wong 17, 25 ekor. Jenengan nyangoni Pak Kiai Turmudi paling gede-gedene ngamplop 50. Lho kok dipaksa kon dar-der-dor kaya mumpuni. Lho ngamplop 50 arep ngarep-arep apa jenengan? Lho aja nyepeleke karo ustaz kampung niku sing dadeke kiai kampung sekali ndonga, dungane paling cedhak malah paling ampuh. Dongane mumpuni ora ampuh. Nggih pancen kula kali Pak Ki Turmudi. Amplope gede, amplope mumpuni. Tapi masalah ampuh donga lawi ampuh dongane Ki Turmudi ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan sik kok. Gede tuwa ndak diperintah keprok bareng. Kenapa kok kiai kampung dongane ampuh? Karena kiai kampung mucal ngaos, mboten kepingin viral, mboten kepingin terkenal, mboten kepingin FYP teng TikTok, mboten kepingin diliput YouTube, mboten kepingin dadi kiai sing diundang teng televisi, mboten kepingin. Tanglet ngori Pak Ki Turmudi. Mboten kepingin numpak mobil Pajero. Ana duwe. Loh. Iki dudu ngece. Justru kiai kampung niku mergo mboten kepingin mengikuti hingar-bingarnya dunia, mboten kepingin rebutan tambang, mboten kepingin rebutan jabatan. Justru kiai kampung niku sekali donga asyhadur roh langsung tembus langit itu paling cedhak karo Gusti Allah. Nek dongane mumpuni ora ampuh. Kenapa dongane kula mboten ampuh? Karena niki lambene mumpuni si seneng arep-arep amplop. Niki sing marake lambene kula niki mboten ampuh niki. Mun jenengan iki aja nyepeleke karo ustaz-ustaz kampung dengan adanya ngapunten NU yang sedang tidak baik-baik saja. Apalagi NU yang di atas niki saweg keterpa angin. Saya harap NU yang cilikan kados kula kados jenengan niki ya tetep muslimatan, tetep dibaan, tetep istighosahan, tetep manakipan, tetep rutinan, tetep muslimatan, tetep ziarah kubur, tetep sholawatan tahlilan. Setuju? Dengan ngapunten sing teng inggil ben wonten sing ngurusi. Nanging kula jenengan sing dadi wong NU sing teng andhap ngeten niki ayuh malah dari adanya kasus-kasus niki wau malah justru kiai kampung kita jadikan role model, kita jadikan idola. Kita telusuri kenapa kok kiai kampung gesange adem ayem tentrem. Mergo sak tingkah tindak lakune niku ya ngamalke ilmu. Dikirane Pak Kaum niku mboten ngangge ilmu, nganggo ilmu. Pak Kaum nek cara Cilacap Kayin, nek cara Pemalang Tegal Brebes Pemalang niku diwastani lebe. Cara mriki napa? Pak Kaum ngurus mayit ki nganggo ngilmu. Minimal iku pernah mondok ngaji karo Pak Kiai. Jajal nek Pak Kaum kok mboten ngaji, bungkus mayit dadi kaya buntel arem-arem pripun jajal? Kok ngono kuwi jeneng do nyepeleke karo kaum, nyepeleke karo ustad kampung dengan adanya NU yang sedang diterpa angin. Ayo kita justru menjadikan Pak Kaum, kiai-kiai kampung, ustad dusun dijadikan role model, dijadikan idola. Didongake guru-guru kita, kiai-kiai kita dipun paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat, ingkang barokah. Kita nderek keluberan ilmune, bejo mulya donya akhirate. Amin Allahumma. Dados sing mboten ngasta buku, mboten ngasta pulpen, mboten masalah. Wong kula mboten nonton niatan mucal, tapi niat kita eling pinelingan. Ngaten nggih Bu nggih? Yang di atas sana masih sadar? Halo? Iya, kalau yang di petengan kok nggak dicek kodam, biasanya ngantuk nggak konangan. Ya ngantuk pancen nikmat, tapi kan nek ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Ala paham jenengan. Celengane swarga wonten sekawan ingkang kaping sepisan. Ikhfa'us sodakoh, menyamarkan sodakoh. Ikhfa'us sodakoh, sodakoh diam-diam. Ikhfa'us sodakoh, sodakoh yang sembunyi-sembunyi. Memang Gusti Allah saking sifatipun salah satunggale Al-Ghani, yang artinya maha kaya raya. Di antara kita ada orang-orang yang dilebihkan hartanya. Tapi bagi orang yang dipun paringi nasib oleh Gusti Allah dilebihkan hartanya, yang gak usah menjadikan tinggi hati. Soalnya buah pepaya, buah kedondong, yang kaya raya gak usah sombong dong. Yang punya tanah berhektar-hektar gak usah sombong dong. Yang punya motor PCX gelangi selengen nganti tekan kelek gak usah sombong dong. Tiap tahun umroh haji berulang kali yang gak usah sombong dong. Yang rumahnya lantai 26 yang gak usah sombong dong. Orang yang dilebihkan hartanya dengan ditinggikan pangkat derajatnya, yang jadi gubernur gak usah sombong. Nur. Yang jadi bupati yang gak usah sombong. Ti. Sing dadi camat ora usah sombong. Mat. Sing dadi kapolsek gak usah sombong. Giliran polisi kok enak banget ya melas ya, ya. Sing dadi lurah gak usah sombong. Lur. Kenapa? Kula panjenengan sedaya mboten usah nawi sombong, justru, Bapak Ibu, semakin sugih, semakin gede tanggung jawabnya. Lah, Pertini ini, Pertini wong sugih ki wong kepripun? Wong sugih niku secara aturan fikih blonjo dina-dina ping 30 dina sebulan, hasilnya ketemu piro, maka dibandingkan dengan pendapatan per bulan, kok iso nyukupi kebutuhan sehari-hari, niku diarani wong sugih. Contoh, yai kuadaan mriki, ibu-ibu jatah blonjo sedina kanggo tumbas bubur dapur, tengah Jawa, gula Jawa, brambang micin uyah, nyangoni bocah sekolah, setor listrik, setor arisan, urunan pengajian, urunan muslimat, go kondangan, tuku beras, tuku gas LPG, yo apa laku, podo-podo ibu rumah tangga, ibu-ibu kuadaan jatah blonjo sedina ki kabeh Rp300.000. Nopo ah. 300.000 sedina ki cukup apa kakean? 300.000 kakean? Oh, berarti wong wedok kuadaan kira-kira diajak kompromi. Bisa kula matur jatah blonjo sadina 300.000, aku lagi belani sampean. Supaya mengko tekan dalem jatah belanjane jenengan ditambahi. Jadi 300.000 niku kakean. Ya wis, sedina jatah blonjo 50.000 cukup. Kari kurang. 50 kurang. 100 cukup apa kurang? Tesih kurang, pancenen ki resikone angger takon karo ibu rumah tangga yang kalau naik motor riting kanan belok ke kiri ngono ki pancen. 300 kakean, 100 kurang. Kenapa 100 kurang? Ono skincare. Ono bayari paketan. Jadi 100 kurang, ya wis jatah blonjo sedina 200.000. Cukup nggih? Oke, 200.000 jatah blonjo per dino ping 30 dino sebulan berarti sama dengan 6 juta. Jadi kalau ada warga kerokan kok jatah pendapatan satu bulannya niku mendekati 6 juta atau 5 juta lebih, itu sudah termasuk kategori wong sugih. Su Ibune do batin, ya Allah, mumpuni bocah kok leceh temen. Jane kula wis diomongi, Bu, karo bojone kula, kula mboten pareng lenceh-lenceh. Tapi nggih pripun malih, nek ora lenceh ora oleh akeh. Akeh jamaah maksude. Dados menawi 200.000 satu bulannya 6 juta niku adalah pengeluarannya panjenengan, maka yang gajinya 5 juta atau mendekati 6 juta niku termasuk wong sugih. Pak Lurah, nuwun sewu, mohon izin, saya mau bertakon. Wau Pak Lurah ngendikan panci menawi wonten kegiatan menika dipun wakili kali Pak Sarip. Tenggene musim periode ketiga menika, alhamdulillah Pak Lurah tetap bisa kuyung kali masyarakat. Mugi-mugi berkah kepemimpinanipun. Tepuk tangan dulu, Bapak Kepala Desa. Mohon izin, Pak Lurah, saya mau bertakon. Ibu-ibu itu jatah belanja sedinten 200.000. Ping 30 dinten kan 6 juta. Berarti kalau kepala desa, maaf, ini agak ranah privasi, Pak Lurah. Di luar Bengkok, ada Bengkok ya, Pak? Ya, ada. Kalau di luar Bengkok, kepala desa di Kabupaten Temanggung itu sebulan gajinya berapa? Mboten napa-napa, biasanya sing kersa jujur malah Bu Lurah. Bu Lurah mau ngobrol kali ibu kan 200.000 per hari, 6 juta per bulan itu diarani sugih. Lurah itu di luar Bengkok sebulan gajinya berapa? 2.500.000, ya Allah. Padahal sugih kuwi per wulan 6 juta. Lho, kok lurah niku mung 2.500.000, guys. Berarti kan kudune Pak Lurah sing nampa BLT karo PKH. Jenengan nek meriksani kepala desa kan gagah, Bu. Ya gaji ya bengkok, ning nun sewu ya. Gaji 2.500.000 durung niku sumbangan proposal ki dinten-dinten numpuk. Sing proposal pembangunan masjid, pembangunan TPQ, pembangunan madrasah, urung pengajian anggap mumpuni ora entek pirang-pirang ki. Lurah itu kudu niru nyumbang, ora nyumbang ya repot ngalamat seneni pro masyarakat. Kula 2.500.000 bersih paling namung 1.500.000. Terus Bu Lurah, Bu Lurah manggut-manggut banter banget iku langsung. Tapi ngapunten, Pak Lurah, 2.500.000 niku pun tasih radi lumayan. Soale guru honorer sebulan mung 400.000, guys. Guru TK sing honorer satu bulan cuman 150.000. Kula niki gadah TK teng Cilacap. Lah, kula niki pernah diundang karo anak-anak TK ke nyeramahi bocah TK jajal kula. Jenenge profesionalitas ya, tak lakoni mawon nyeramahi bocah TK, ya Allah, Bu. Jan tenanan bocah pating pecicil ngajake. Yakin bocah pating pecicil. Bukan saya nggak suka sama anak-anak ya. Tapi pancen ngurus bocah kuwi lagi wong tuane kandung kadang-kadang gemes karo anake dhewe. Lah, guru TK jajal, Bu. Nang sekolah anak nangis yo sing ngeneng-ngenengi gurune. Bocahe pipis sing nyewoki yo gurune. Anak dadi pinter yo mergo lantaran gurune. Nggih to? Lho, kula niki diundang ceramah kok nyerami bocah TK, bocah pating pecicil. Masih rebutan wedang, rebutan tas, orang jambak-jambakan. Nanti ana sing salto karo kayang jajal. Akhirnya kula matur karo gurune, "Bu Guru, yo pripun, kula badhe ceramah to? Wong bocah pating pecicil ngene kok diceramahi." Tapi niki dikondisikan rumit, gurune langsung maju tengah jenge kula langsung ambil alih keadaan. "Anak-anak, dengarkan ibu ya. Sikap anak soleh." Dek, bocah meneng kabeh, Bu. Nyong batin pawange iki pawange. Lu, pawange kok iso bayarane sebulan 150.000 jajal. Lho, DPR RI sebulan 110 juta arep nggo ngapa? Bareng-bareng, bareng-bareng, bareng-bareng. Guru TK 150.000 per bulan, DPR RI sebulan 110 juta arep nggo ngapa? Mendadak ngapa kabeh. Lurah ning Temanggung niku mung 2.500.000. Lah, kok DPR RI tunjangan kos-kosan per bulan 50 juta. Kos-kosan kaya ngap? Bukan iri, pancen rezeki iki dhewe-dhewe. Yo adoh banget perbandingane. 150.000 kok karo 110 juta. Yo pantes wingi Agustus full masyarakat Indonesia protes. Soale nopo, yo ora sebanding. Kula niku ngapunten ingkang kathah, semakin kita sugih kudune semakin sadar tanggung jawab kuwi gedhe. Apa malih jangankan ning donya. Jangankan ning akhirat, ning donya tanggung jawabnya gedhe. Zakat niku terikat haul dan nisab. Infak niku terkait keadaan dan kemampuan. Tapi sodakoh itu tidak terikat apapun. Siapapun kita dan bagaimanapun keadaan kita, monggo seneng sodakoh. Yang kaya raya, yang setengah kaya, yang OKB orang kaya baru, yang OKL orang kaya lama, sing sugih tenanan, sing mandan sugih, sing setengah sugih, sing sugih separo. Setengah sugih kan sugih separo. Silakan bersodakoh. Sampai-sampai ada ungkapan wa khairu sodakoh linabdil hayah. Sak sae sodakoh linabdil hayah. Sing iso kena nggo nyambung nyawa. Mohon izin ya, kalau di sini ada orang Muhammadiyah, yang lainnya NU. Wong NU niku identik itik-itik selamatan, itik-itik selamatan. Gitu, Bu. Tuku motor anyar selamatan, anake mantu selamatan, anake sunatan selamatan, gawe omah selamatan, manggoni omah selamatan, nari meriang selamatan, anu meteng selamatan, meteng meneh selamatan meneh. Nek cara Cilacap selamatan kendurenan ki kepungan, cara mriki napa? Sami? Oke. Kula niki wong Cilacap bareng urip ing Temanggung, khususnya teng daerah Kecamatan Bulunayu niku agak mengalami kultur shock. Kultur shock niku agak perbedaan budaya. Nek tenggen kula kepungan niku among-among sing sejenis among-among biasa niku jajan pasar, ana kupat lepet, ana jajanan pasar sak werna-wernane. Tapi teng mriki niku diwastani bancaan. Sami kali mriki. Apa namung teng Bulu tok? Sami. Bancakane mriki kan damel nasi megono. Mriki mboten. Oh, berarti ning Bulu tok niku. Lah, sak seniki berarti kula dadi miss orang miss komunikasi. Miss pariwisata nek niki kula harus mengenalkan budaya nek tenggen Bulu Menayu, khususipun daerahipun Morosepuh kula, bancaan niku damel nasi megono. Nasi megonone Pekalongan kali nasi megonone Bulu Menayu niku benten. Nek teng Pekalongan nasi megono niku adalah gori, tahu gori enggak? Gori kon nongko beda. Sing tesi pentil kuwi babal. Sak kakange babal gori. Lagi enak-enak dimasak kuwi. Mau dioseng tok campuri godhong sop. Wih, bisa tandur ping telu kuwi. Apa malih disanteni nyambel terasi gorengno gereh. Wih, tanduk ping 5,5 kuwi. Lah, sak kakange gori nek cara Cilacap tewel. Nek cara Pemalang diwastani cecek. Tewel niku sing durung mateng. Lah, nek tewel wis mateng nembe diwastani nongko, ngono kuwi, Sartina. Lah, nek teng Pekalongan nasi megono niku adalah gori kang dicacak, diparutaken klopo, bumbune bumbu kencur. Iki nasi megonone Pekalongan. Tapi nasi megono Kecamatan Bulu Menayu niku adalah urap utawi kluban lembayung dikuletno karo sego. Bareng aku dalem-dalem nggih kali kacang panjang dikuletno. Bareng kula nyicipi, warang wurung yo rasane ngene iki tok. Nek cacah jaman saniki yo ora doyan panganan model ngene. Jaman saniki ora seblak ora enak. Ternyata terkadang nasi-nasi saking acara selamatan kepungan niku basi njur dimakan karo ayam. Menurut kita yang bukan NU kan sia-sia. Wis digawe, wis dimasak malah nggo pakan ayam. Tapi menawi merujuk dari wa khairu shadaqah linabdil hayah, sedekah sing paling apik niku nggo nyambung nyawa, nyatane basi niku nasi kepungan berkat njur didahar karo dipangan karo ayam. Lah, ayame dadi urip. Tetep linabdil hayah nih. Nyambung nyawa. Sampai-sampai nek selamatan Cilacap niku wonten sing rada repote niku kelas nek gawe nasi tumpeng karo ayam ingkung. Mriki wonten ayam ingkung? Nasi tumpeng iki wonten? Masya Allah, sakniki malah nasi tumpeng karo ayam ingkung wis diganti mentahan. Niku lho ngangge beras, tigan sak piturute sembako niku. Ya apa boleh? Boleh, wong niate sedekah. Cuma nggak dapet makna filosofi. Filosofine tumpeng niku bunder ngandhape lancip pucuke. Bunder ngandhap niku minangkani wong urip niku dina-dina muter, Pak. Ngibadah golek rezeki, srawung karo masyarakat, golek jodoh, srawung karo keluarga, ngibadah. Dino-dino ngono tok mutere. Ini senajan dino-dino muter, satu pucuke madhep maring dhuwur, kabeh mau muter golek ridhone Gusti. Mula jodoh nasi tumpeng kuwi ayam ingkung. Ayam ingkung niku ayam sing sikile ditekuk. Mereka ayam ingkungnya sikile ditekuk apa slonjor? Ah, ditekuk. Nek slonjor berarti ayam ingkungnya sikile semunten. Ora apa-apa, ora usah ditekuk, ora apa-apa, Bu. Aku ora nyindir sampean. Ora sanawi ditekuk ora apa-apa. Panjenengan dudu ayam ingkung kok. Slonjor maling mboten napa-napa. Aku ora nyinggung sambang. Sambang. Wis pantes ya Bu dadi wong Temanggung ya Bu ya. Sambang. Ora, aku lagi ora nyinggungi sambang ora. Jadi jenengan ya sing slonjor-slonjor mawon. Cuma nek ayam ingkung sikile ditekuk niku kan gambaraken wong sujud. Tapi nek ayam ingkunge slonjor berarti kan sikile semuten. Wis pokoke ayam ingkung niku sikile ditekuk kuwi gambaraken wong sujud karo Gusti. Makna filosofi saking nasi tumpeng ayam ingkung, nek dina-dina muter golek ridhone Gusti Allah ya kudu sujud dong. Dadi nek wong slametan kok ora nglakoni salat, ya slametane nggo apa? Wong niate saking mana filosofi niku nilainya dakwah, nek kabeh golek ridhone Gusti Allah ya kudu nglakoni sujud, nglakoni salat lima wektu. Hari ini nasi tumpeng ayam ingkung diganti mentah napa boleh? Boleh. Wong niate sedekah linabil hayah, nggo nyambung nyawa, nasi tumpenge diganti wos mentah. Terus ana kecap, gula kopi teh, nggih Bu nggih. Ndoke ndok mentah. Sampai ayam ingkungnya diganti karo super mie rasa ayam bawang. Nggih ta Pak Banser? Apa boleh? Ya boleh, padha-padha ayame. Bedane gambar karo nyoto ngono ki to Bu. Lho niate sedekah bareng linabil hayah, nggo nyambung nyawa. Lah sing ora duwe nasi tumpeng, ora duwe sembako, ora duwe super mie nggo sedekah. Gara-gara banyak sameng ngomong sedekah dadi angel. Ora duwe duit, ora duwe ngilmu, ora duwe derajat pangkat nggih sedekah. Kanjeng Nabi ngendikaaken hanya di agama Islam sedekah ki paling murah. Saking murahe sedekah teng gene agama Islam, Kanjeng Nabi ndawuhaken tabassumuka, senyume panjenengan, fi wajhi akhika, tenggene saudarane panjenengan laka sedekah. Senyum tok niku sedekah. Ning ora senyum-senyum dhewe. Senyume niku maksudnya gemrapya, seneng takon, seneng nyapa, ramah, sumeh. Aja kok prengat-prengut, jabat-jabut, metutu kowe celurut. Ora duwe bondo, ora duwe ngilmu nggo sedekah, ora duwe telo, ora duwe muntul. Muntul-muntul. Oh, sik, sik, sik. Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda, jadi harus saya translate. Singkong, cara Cilacap niku nyebute gudin, cara Temanggung jendal. Ngerti aku kalau bahasane Samang iki. Jendal. Talas, cara Cilacap Banten, cara Temanggung kimpul. Ora ngerti bahasane Samang aku. Nah, muntul masih sejenis umbi-umbian, tapi muntul nek teng Cilacap niku untuk merujuk kepada model ubi cilembu niku sing warnane kuning, ungu niku. Nek cara Cilacap muntul, cara kene telo. Oh, lah berarti telo niku sing nggih gawe timus. Oke, jendal sing nggo gawe gedhog. Berarti wong Temanggung ki gawe lagu dhewe. Nek lagu asline kan gedhog asale saka telo. Ngono lagu asline. Lho telo kene jendal lek ngarangi. Gawe lagu dhewe, gedhog asale saka ngono. Ora ndek jendal nggo Sedekah, ora duwe kimpul nggo sedekah. Duwene napa? Ya senyum murah, senyum seneng nyapa. Ora duwe ngilmu nggo sedekah, nyengir. Nah, langsung praktek niku jenengan. Iku langsung sedekah praktek senyum karo kula, berarti jenengan sedekah karo Mumpuni. Sampai-sampai Gusti Allah memberi apresiasi setinggi-tingginya kepada orang yang gemar bersedekah dengan ayat Quran kanthi langsung in tubdus shadaqati fani'imma hiya. Sedekah yang terang-terangan niku baik. Saniki kan modele nek ana pengajian, wonten pembangunan TPQ, pembangunan masjid, pembangunan gedung, niku biasanya bendahara niku ngendikan karo masyarakat transparan. Kayak contoh, Bapak Ibu, saya Bapak Endro selaku Ketua Panitia ingin menyampaikan kepada masyarakat agenda untuk pengajian Kholipun Mbah Kuat wonten ing Kuadaan kita mengumpulkan dana sebesar 45 juta rupiah. Umpama 45 juta rupiah ini adalah akan dialokasikan pertama bangun panggung, sak panggung waroke itu sekitar 12,7 juta mawon wis jeblos setengahe. Ya iya, wong panitia sak menten kabeh munggah kabeh. Niki kudu tanggung jawab karo sing duwe sewan panggung. Lajeng lampu sokle sak Mai Devi. Mai Devi, eh Devi pinten iki pring surat mriki? 5,2 juta. Yo yang jenenge vokalis niku apa malih Mbak Devi ya mesti macak sik idepe separo para 2.500 deh. Oh, 5,2 juta. Oh ya, sound systemnya. Sound systemnya wong nggo pengajian Mumpuni ya kudu sing apik sekalian sekitar 7,250 juta. Lajeng shootingane ya piro? 2,8 juta. Oh iya, siji meneh, amplope Mumpuni iki durung. Lah, 45 juta rupiah ini, yang 40 juta adalah mutlak dari warga masyarakat Kuadaan. Tapi yang 5 jutanya itu adalah dari Lurah Suwanto. Umpama, eh kok nggih umpama 5 juta wong di sebulan mun gaji mung 2,5 juta. Berarti 2 wulan ra gajian ki lurahe. Jawae radi lumayan, Ibu, monggo ingkang asta payung, payunge diagem. Ingkang beto kloso tiker silakan monggo diagem. Alhamdulillah dipun paringi murah jalan ini. Monggo dipun salawati sesarengan kersane jalan mereka ndadosaken tanah kita subur, masyarakat nggih ugi tansah dipun paringi makmur, Allahumma. Monggo-monggo kali menyesuaikan, wong niki udane rada tenanan. Shallu ala Nabi Muhammad. Ala Nabi Muhammad. Sholli alaihi. Tesi Jawa ya, tesi. Oh, grimis. Anje pun radi lumayan tingkas. Anje pancen iki pun zamane musime musim Jawa. Wong wingi Agustus sing bakon kudune nganjang, elis apal bakon karo nganjang. Kudune musime musim tingkas mawon wingi diparingi udan full. Betul, Bu. Ini ki sing diwastani ana udan salah mangsa. Di antaranya zaman akhir niki, Bu, udan salah mangsa ya mergo polahe menungsa niki wau. Durung rabi wis meteng sik, kan udan salah mangsa, Bu. Yo termasuk niku marake onone bencana lan sak piturute, diantaranya banyak pemimpin-pemimpin sing do geragas, oknum-oknum pejabat yang ndak tanggung jawab. Diantaranya saudara kita sing teng Sumatera mawon enging musibah bencana, diantaranya gunung yang digunduli, hutan sing dibabat habis, diganti dengan model sawit yang memang menghasilkan, tapi yang menghasilkan karo wong-wong sing sugih. Malah kita yang kena dampaknya tidak mendapatkan sepeser pun, malah ulih bencana. Maka monggo kula panjenengan sedaya ingkang wonten ing tanah Jawa tansah ngibadah karo Allah, jaga lingkungan, para pejabat-pejabatnya dipun paringi hidayah, dijauhkan dari sifat yang dolim, bene tanah Jawa lan Indonesia khususnya dados negara sing baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, sing adem ayem tentrem, dijauhaken saking rubeda menapa. Amin Allahumma. Nggih. Pun radi lumayan, boten patoso ageng grimise. Nggih, jujur mawon Pak Yai, Mbah Yai, Pak Lurah, nuwun sewu. Alhamdulillah memang kula niki gadah kemampuan saged ngendheg udan. Guyune rasa ngece ya. Aku ngomong tenanan. Aku iki iso ngendhek udan, cuma ora kepenak karo Gusti Allah ngono. Sombong tenan, udan ora udan ya kabeh kersane Gusti. Sing kenging grimise udan, Pak, insyaallah justru badane tambah sehat. Kondur pun tansah sehat kanggo sang ibadah, sehate wal afiat Allahumma. In tubdus shadaqati fa ni'ma hiya. Sedekah yang diumumkan itu adalah baik. Ngendikane Gusti Allah nih. Baik untuk yang apa? Untuk yang syiar. Diumumkan itu boleh. Sodako terang-terangan itu silakan. Tapi niatnya untuk sugesti, untuk rangsangan. Rangsangan kepada siapa? Rangsangan untuk si pelit, medit, betitil, bakhil, kucing, jelantir, kikir, kaya upil kudanil. Soalnya wong-wong pelit model ngono kuwi, Pak, terkadang nun sewune, ana wong sodako, bukannya si pelit hatinya tergerak, malah si pelit iki malah nyidro. Kadang-kadang nun sewu sodako ora melu nyumbang ora, wis pelit ana wong sodako malah nyidro. Jarene lurah telung periode mung limo. Lih. Aku nek lurah telung periode kaya Pak Suwanto, nek sedekah ora mung 5 ler. Kudune ya dua kali lipate. Kadang-kadang ana wong nyidro ngono kuwi. Sedekah ora, melu nyumbang ora, tapi ngomongnya Allah. Ana wong kene ngono kuwi. Wonten? Iso ora sedekah tapi malah nyidro ngomong Allah. Wonten? Mangkat dong, mangkat. Mangkat. Kerudung leran apa? Sorry ye. Kerudung ireng kira mumu punita. Sembarangan malah ngarani mantu kiai barang jarene. Jadi nek wong kok senenge nyidro tapi ora melu sedekah biasane kerudunge warnane ireng. Oh, wonge jagung apa ngadeg? Perasaanku mulai nggak enak iki. Wonge nyekel mic. Kok nembe pernah weruh ya aku. Ana pengajian bunyaine nggo tumbal sekalian. Untung aku wong ora tersinggungan. Jajal nek kula tersinggungan, Pak, oh mike tak gretakno tak tinggal mulih wong amplop wis tak tampani kok ya. Jadi kalau sodako niatnya untuk syiar, untuk sugesti, ajakan untuk wong-wong do menggelontorkan dananya, senang bersodako, itu boleh. Nah sampai ayat Quran itu dianjurkan, monggo, itu saya. Tapi lebih baik sodako diam-diam. Soalnya kan rabi samar-samar. Jenenge sodako yang diumumkan samar-samarnya niku kan hanya kita yang bersodako dan Allah saja yang tahu. Kuatose, rada pamer, kecampur setitik rada riya, emane lek sedekah malah kecorok mergo pamere niku. Maka sedekah terang-terangan baik, tapi sedekah diam-diam jauh lebih baik. Mergo napa? Nek wis kepingin duit celengane swarga ya ikhfaus sedekah. Tangan kanan memberi, tangan kiri nggak perlu tahu. Mula ikhfaus sedekah cara santri diwastani sedekah demit. Betul sedekah pelit. Sedekah demit. Ora kabeh wong bisa mriksani demit, Bu. Jare nek kepengin iso mriksani demit iki idepe cabut dhisik. Berarti kan ora saben kabeh wong bisa mriksani demit. Pramila sedekah demit adalah sedekah yang tidak perlu orang lain tahu secara diam-diam saja. Ora ndek duit, ora ndek bondo, mangkat nyang masjid gawa duit 5.000 nek salat jamaah cemplungke teng kotak amal. Niki ya diwastani celengane swarga. Niki yang pertama. Yang kedua, celengane swarga jam 11. Lawa munggah 9:30. Niki wis jam 11. Berarti ngajine sejam 30 menit. Kok ora krasa? Ya ora krasa ngajine karo merem kok krasa. Lek ngaji semangat dados mboten krasa nek wis sejam 30 menit nggih Bu nggih. Lanjut mboten? Sampai jam 1 tenanan. Pancen bener kene wonge gragas-gragas. Mudah-mudahan sampai pun acara manfaat barokah. Tak nyampeke sing nomor kaping kalih. Celengane swarga adalah wakit manul musibah. Saya ulang, wakit manul musibah, menyembunyikan musibah. Musibah sing kepripun? Nek musibah bencana alam kira-kira disembunyikan. Atau Sumatera Barat, Sumatera Utara, Aceh niki ingkang saweg saudara kita nanti bencana alam niki harus diumumkan ke masyarakat. Kenapa? Karena sampai hari ini masih banyak saudara kita yang perlu mendapatkan uluran tangan. Kula panjenengan menawi kok badhe sedekah ngrewangi sederek kita teng Sumatera Barat, Aceh, Sumatera Utara, boleh jenengan menghubungi, nun sewu, Lazisnu utawi Lazismu Muhammadiyah, silakan. Kados kula pribadi menawi bencana-bencana alam tak pasrahke karo Lazisnu saja supaya nopo, biayanya tersalurkan dengan baik. Dan mesti sampai lan mesti dipilih, betul tekan. Betul basa Cilacap. Mesti tekane. Utawi nun sewu jenengan sing boten kagungan arta kangge nyumbang bencana alam, nun sewu sangat, boleh ingkang berbentuk sembako. Tapi sampai detik hari ini yang amat sangat diperlukan oleh saudara kita teng Sumatera Barat, Sumatera Utara dan Aceh, pertama alat-alat ingkang kangge dicari lumpur. Terus to angkong, angkong ki troli napa iki cara mriki? Cara mriki angkong. Sami angkong, cangkul, sak piturute, syukur malah alat-alat berat. Karena kata rumah-rumah yang tertimbun lumpur dan kayu-kayu gelondongan. Yang kedua air bersih. Yang ketiga daharan yang langsung bisa siap makan. Karena menawi super mini niku kuatah banget. Tapi kompore teles kabeh, gasnya kurang. Sing akhirnya banyak saudara kita yang kena bencana malah makan mie remukan. Terus mie mentahan niku namung diremuk, dibumboni, didahar. Maka sangat-sangat memerlukan kados kue kering utawi roti-roti basah. Lajeng susu bayi, popok-popok sak piturute. Menawi jenengan badhe nyumbang baju memang sangat diperlukan. Tapi kula suwun, baju sing diparingaken niku baju yang layak pakai. Aja dumeh baju teng gudang wis ora layak malah diparingaken karo sing kena bencana, iki jenenge buang gombal sampean iki. Lho nggih, dumeh butuh baju jenengan asal-asal lek maringaken. Plus tidak hanya ibu-ibu, bapak-bapak nyumbang baju, Pak. Mergo nun sewu rata-rata sing klambine akeh kan wong wedok. Contoh ibu-ibu kerokan mriki, mesti baju ki 7 lemari. Muslimatan gawe seragam, fatayatan gawe seragam, dibaan gawe seragam, yasinan gawe seragam, tahlilan gawe seragam, senam gawe seragam, nanti ngerumpi ya digawe seragam kok wong wedok. Lho ngono ki baju 7 lemari mangkat kondangan kok ngakune ra ndek klambi. Delok ke wong lanang, Bapak Ibu, ya Allah. Wong lanang ki kan 317 klambine kuwi mawon. Klambi siji mau multifungsi. Sing nggo kondangan, nggo takziah, nggo RT, nggo Jumatan, nanti wingi adol pitik nang pasar. Klambine kuwi malah kadang-kadang gambare gambar obat semprot jajal tuh. Jare wong lanang. Kula pantes sing akhirnya tenggene tempat bencana alam, wong lanang-lanang ora kebagian klambi. Anggene malah muslimat klambine wong wedok. Kuwi kejadian niku viral, wong sakniki gampang viral, ana HP sak piturute. Kula nuwun sewu, nek jenengan badhe nyumbang baju, khususnya ya bapak-bapak diperhatikan, mesake anak-anak lan sak piturute. Niki memang bencana alam teng Sumatera Barat, mudah-mudahan saestu sedaya dan enggal pulih kaya sedia kala meneh. Dan pemerintah tetap fokus rumiyin ngali saderek kita sing sami wonten kena bencana alam. Karena ngapunten ingkang kathah, nek kon sabar, wong kono ki ngungkuli mriki lek sabar. Bayangke teng mriku malah sing digoleti, "Tulung kula disumbang mukena. Karena kami perlu sholat. Kami perlu bener-bener senajan kelangan omah, kelangan bondo dunya, kelangan keluarga, sing penting kula ora kelangan iman takwa." Ngono nek ngendikan ki tiang-tiang Aceh. Pamila sumangga kula panjenengan sedaya kok badhe bantu sederek-sederek kita, karena sampai hari ini, Bapak Ibu, masih sangat banyak daerah teng Aceh ingkang belum menerima sumbangan sama sekali karena masih terisolir, nanti desa niki hilang. Sampai ada 500 orang lebih ingkang dereng kepanggih dan 5000 lebih orang yang sakit-sakitan mergo ora entuk daharan sak piturute. Muga-muga Indonesia dandang enggal pulih, senajan badhe ngarepaken tahun baru ditebiaken saking rubeda menapa. Amin Allahumma. Yang dimaksud wa kitmanul musibah, menyembunyikan musibah jadi celengane swarga adalah orang-orang yang ketika menerima aib, ana musibah, niki tidak diumbar, tapi diterima dengan sabar dan dicarikan solusi. Nah, hari ini wong nek kono aib malah jadi konten kok saniki. Nek ono musibah keluarga malah digawe film. Dan iku film Ipar Adalah Dua, apal kabeh kuwi, Pak, ya Allah. Kuwi kisah nyata, saking ana wong wedok bojone direbut karo ipare, digawe film. Nah, sakniki wong wedok do pinter gawe caption kok teng story WhatsApp, teng Facebook, "Mertua ladrak. Suami mokondo modal omong doang." Ciri-ciri wong wedok cerewet pitung turunan. Digawe caption sak piturute lho, aib-aib musibah yang seperti inilah yang menjadikan kula panjenengan sedaya wis ora oleh celengane swarga. Nek nerima musibah diterima dengan bersabar, tidak diumbar, tapi dicari solusi. Mula kenapa kok kula jenengan diparingi ujian karo Allah? Ya iya, jenenge wong sekolah ya ono ujiane. Lah kita niki kan lagi sekolah. Ngaji, sholat, zakat, poso, gawe kelakuan apik, niki namanya sekolah. Nek sekolah rajin, nek ketika ujian garape pinter dong, garape bener. Nek garape ujiannya bener, lulus, naik kelas. Nah, hari ini akeh masyarakat Indonesia sholat gak pernah, pengajian ra doyan, ngomongnya lewat teko sifat lo seni padu pamer pelit masjid bedil bakhil kucing jelampir koyo pil kudanil paring masjid babar blas sholat Idul Fitri setahun sepisan. Ya sepisan-pisan tok. Sholat lima waktu blas boten pernah teng masjid. Lah kok ngono kuwi bareng kono musibah dhek ngucap, "Ya Allah. Nyong salah opo? Kula dosa napa dene kok ujiane kula berat sangat?" Sapa sing nguji? Sekolah ora ujiane. Sholat itu kan kita lagi sekolah. Ngibadah maca Quran iki kita lagi sekolah. Kenapa sekolah? Dan ketika diuji karo Allah, garap ujiannya bener. Sekolah bila pernah kok bareng kena musibah jare kena ujian. Sapa sing nguji ya GR? Mula ketika menerima musibah, berterimalah dengan bersabar, tidak diumbar. Mumpuni kula niki ndek sifat. Nek kula niki mboten cerita karo wong, aku ora iso. Soale mentale kula niki setipis tisu. Mentale kula mental kerupuk. Mboten saged kula niku mados solusine piyambak. Apakah boleh cerita ke orang lain? Boleh. Sing penting pilih. Aja asal cerita, jenenge wong ki ora kabeh seneng, ora kabeh sengit. Nek ana wong kok sengit karo jenengan, jenengan ana nampa rejeki, sing sengit malah ora seneng karo jenengan. Luwih-luwih jenengan kena musibah, sing sengit malah seneng. Saking senenge nganti keprok mergo jenengan kena musibah. Nek keprok ora karo tangan, karo sikil. Kula nek ana musibah boleh cerita karo wong, tapi orang yang bisa menjaga amanah. Jangan cerita kepada orang yang lambene ember. Kene ana wong kerudungan lambene ember wonten? Wonten? Ora usah takon kerudung warna apa. Trauma, nyong trauma. Ujung-ujungnya nyong meneh sing dadi tumbal soalnya. Jadi wa kitmanul musibah, orang yang bisa mengelola musibah dengan cara dia bersabar dan dicari solusi, nikulah wong sing uli celengan swarga. Anu papat nembe loro. Berarti kurang loro, niki judulnya to be continue, bersambung. Jam 11 lebih iki kok. Kok dugi mriki gasik 8.30, tanglet teori Pak Lurah kali Bu Lurah. Kok dugi mriki gasik 8.30. Jebule acarane dawa. Mungkin wong kula niki dicatat naik jam 9, mandhake jam 11. Kula ceramah rata-rata 2 jam. Ini tergantung panitiane, lek unggahke kok kewengen. Panjenengan kudu menyesuaikan. Oh, niki lagi program kepingin di anak 12. Ya diamini. Mula kudu sering balik gasik, apa iki malam Selasa barang. Lah ya ngapunten. Nek kula dina-dina mangkate kok mangkat subuh bali subuh. Ya priye, anake arep 12 di program. Kula niki nembe anak siji durung mlethek mawon wis gugupen kepundhut kok. Mergo napa ya pecicilan terus kula lek ceramah esuk sore bengi, esuk sore bengi ngono kuwi. Mula sakniki kula gadah aturan bareng kula gadah rencang kakung, rencang kakunge kula ingkang ngatur. Dados menawi kok naik pengajian jam 9 dalu, jam 11 turun supaya mboten terlalu capek. Kalau pagi naik jam 10, mandhap jam 12. Menawi siang sonten nggih minggah jam 2, mandhape jam 9. Ngangge aturan jam. Menawi kok kula dugine gasik tapi panitia sing mblenjani, kula dugine jam 9, 8.30 kok jam 9 dereng minggah, ya jam 11 tetep mudhun. Diunggahke 9.30, jam 11 tetep mudhun. Diunggahke 10.30, jam 11 tetep mudhun. Ya iya. Oh, salahe panitiane lek ngatur ora pas ngono kuwi. Mula saestu kula gadah aturan model ngono karena memang ngapunten tenggene Temanggung kiai-kiai sepuh niku nun sewu sampun kapundhut. Sing biasane ten. Sing terkenal niku Kiai Songo. Salah satunya adalah asli saking keluargaan di mereka Allah Mbah Isa. Mereka asli saking keluargaan mriki nggih. Asli mriki termasuk niku Kiai Songo. Nah, hari ini namung wonten tiga. Kantun tiga, Mbah Kiai Lukman, Mbah Kiai Yakub Parakan, kali ngendikane niku morosepuh kula. Terus mergo amargi nuwun sewu kula niki sowan teng Tegalrejo Magelang, Gus Yusuf niku ngendikake bapake dijaga kesehatane, soalnya nuwun sewu niki Kiai Temanggung kok sing sepuh-sepuh sampun rata-rata kapundhut. Terus monggo kula panjenengan sedaya njaga kesehatan. Ngaji nek gasik niku kan mesti fokus kuwi. Nggih to? Nek ngaji kewongan ora fokus kepripun? Soale napa pun sayang pun satu-satu. Senin plus sering pengajian itu sedinten ping sekawan. Pagi, sore, malamnya dua kali. Tapi yang malam dua kali tak janji teng kula. Nggih niku sing rata-rata yang ketiga, nggih niku kula jatah lebar isya pokoke kula pun kedah minggah. Jam 7.30 kula pun harus naik panggung. Nek jam 7.30 kok kula dereng naik panggung, tak tinggal wong kula. Soalnya napa, sing malah sing mangke sing terakhir, sing nomor papat, tetep sing nomor papat kula dugi teng lokasi jam 9.30, jam 12 mungkin. Yen sakderenge nikah pas murbo terus padha kenceng kabeh. Lah sakniki punika wis turun mesin kula. Umur bote sih kenceng tapi wis turun mesin. Mula kudu dijaga kesehatannya. Inilah kami keluargaan ingkang luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya, luar biasa. Nuwun acara syukuran kami masyarakat keluargaan mudah-mudahan sampai dinten ngenjing berlangsung kanthi lancar, aman, kondusif, beto kemanfaatan dan kemaslahatan. Kita semua dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, dijauhkan dari wabah musibah, warga kerohan dadi masyarakat sing ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Ampun kondur, ampun jengkar rumiyin, sak mangke doa badhe dipun imami kalian Simbah Kiai, monggo ngapunten ingkang kathah. Mboten wonten mimpin doa, senajan mantu kiai tetep kula dereng dipun paringi izin mimpin doa. Derek ngalah barokah tabarukan kalian para masyayikh wonten ing tlatah Kerokan menika. Mbah Yai, Pak Yai, para Pak Ustaz, matur nuwun sanget sampun kersa amberkahi rawuh wonten kawasan dinten menika. Pak Lurah matur nuwun, Pak Lurah, Forkompimcam mugi matur nuwun sanget sampun derek hadir amang bagya wonten hajat menika. Saya kembalikan kepada Mukosimul atau pembawa acara saat diberi doa mangke mugi-mugi panjang kondur kanthi wilujeng ibadah lir kali saking sami kula menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Allahumma usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.